oh iya, oh oh yo yo oh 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 ayo ya oh ya oh ya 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 Anda saja ya. Saya. Sembarangan. Siap. Yuk. Ayo. Diperiksa. Diperiksa sih. Piye? Kok kowe saya tok kaya ngono ki lho. Oke. Asing mangke piye jeduk-jeduk ora? Jeduk-jeduk ora kono ngomong. Des. Jane malah apik nek akapela lho Mas Andes. Salto sik, Pak. Salto sik. Ki, Mat, ditampani, Mat. Tampani sik. Bilang apa? Bilang apa? Ayo. Mas, ngunekke gendeng lho mau Mas. Heeh. Sing di kiwa po tanganku. Sing di. Kiwa po tanganku sing di. Sing tak loki ku sapa Mas? Kono. Ayo, wani ora. Gisul pitu. Mas Agus. Ayo Mas Pras. Ayo Mas Pras. Jaluk tambah Des, jaluk tambah Des. Jaluk tambah 20. Mau akone 5 to, kuwi wis ditambahi iki kudu dhewe. Matur sembah nuwun Bapak Ibu.
Kowe komet tombol apa kowe? Jaluk tambah molas kok ya, Des. Ayo selak pindah nganu yo. Selak pindah Jawa Timur ayo. Ayo. Nembung sing apik Mas Pras no, apa? Iya bener. Heeh. Argo Prasetyo. Nganggo Raden. Raden Cokro Argo Budaya Prasetyo. Iya. Nganggo Raden. Ono Rara dikendangi. Mas ganteng ngono. Limo, Songgo limo. Songgo limo. Songgo buwono. Ayo. Ayo ta sing rukun ta. Mosok sewu njaluk tambah molas. Apa? Damkar, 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 damkar. Halo, komen. Jaluk sawer balon ayo. Panggang kleru iki dene ya wae to, Met. Panggang kleru ya. Piye? Rong ae ping 8. Permen wae 2000 mengentuk piro? Papat ya. Papat. Ya. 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 Ping 8. Kurang 8. Iki lho Mas, komit tunggali Mas. Iki Iya. lho Mas, gubang loro kerokan siji-siji. Heeh. Ah. Ya. Bendahara Pak Mama. Ke, banyak ke. Ayo. Ayo alon-alon. Alon-alon. Ayo rapenak ya perasaanku, Met. Perasaanku rapenak ya, Met. Ayo.
Selak ditunggu Besmar ning Jawa Timur kae lho. Ayo. Lamit tuti. Main ditamani Gana. Ayo, derek langkung uti. Jarang panas. Terima kasih. Terima kasih. Piye, Des? Ayo. Nek kae ya kudu diparani nek kae. Nek kae diparani nek kae. Heeh. Oh, jebulane kon gaya apa nek ngono kuwi, Des? Bebek apa? Hah? Wong apa? Ayo waktune, Des. Ngerti yo, ayo. Pupu sene longso Sidorondo. Sido rondo, yo, rondo. Heeh. Sik Ketemune pupu sing rondo. ki semut ki tekan Jangkrik sulit. kowe ki satu surung. Pasir terus bokong meneng. Ayo. Yo. Sido rondone. J. Sekarang sik. Nggih. Kok sik ta bobo. Thank you, muga-muga tambah rezekine sampe Matur suwun. Kula dereng kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup nganteni ayo gantian kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni biancine Mana ya, Sidoranda. Sidoranda. Ayo. Yo, bersama Satria Manunggal. Sakjo sik ayo. Satria Ayo Mas Ako. Manunggal. Yo, manam jupat. Mong deng dung dang dung ding dung dung tang tang dang dang. Masude yo yo he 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 oh yo yo he yo Iya, mula sliramu yo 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 golek bojo sing tresno malah sejati yo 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 pasate sliramu di gawe lara ora uyo saiki ne yo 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 he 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 saking piye kafe iki wis kebaton ibarat bubur yo ora bakal yo yo dadi sego adi seko kula ketutku iki tanpa upama upomo ngerti ngono lamaranku sing tak toko masude kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku yo yo santeni yo kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup yo yo he oh he he oh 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 dadi jodone ora kena prawane tak dadi randone kowe
Jatah kowe, aku ora wani. Anak apa teye, apa tiket ketna, apa dia, apa tiket ketu, apa titu, apa titut tutut, apa tiye. Bantu duwi yo dicukup tondes ora kaya ngono wae. Aja pamer bak-bak airnya di apa-apa. Ya jo piye ngatasi ora kok kok gemes. Ngomong no. Apa teh tena apa titu ada tutu. Ge. Ayo met, iki semuanya mulai kok. Wis sing sote wong. Ketinggalan bus kok ayo. Ayo. Iki Dora. Ayo. Durasi. Heeh, iki durasine. Ayo wis. Wis met, ayo kene. Nggih, nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kok kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang merahmati subhanallah.